Lokasi di kafe Tambak Tanggul Telare. Ada sedikit wahana main bebek di air. Iki tanci ambrol tarak yo. Ora. Ambrol tang jawab lu. Nek ora di anu dipek nang gendeng lan bro. Masa murah isin jasman to. Wis abri iki. Ambuh kaya masamu isa-isa nang ngono ta iya. Ngono sih. Ten ngono. Ya cuma lebak status ber. Ora. Aja lebak nang apa-apa lho. YouTube rek. Ora YouTube apa tutorial lah apa. Mangan mbak wae. Bismillahirrahmanirrahim. Coba pete. Amang kan malu bawa ini. Monggo Pak, Pak Mamusen. Iya iya, nanti. Anakku tak cari ini longgok. Anakmu? Ya. Rino, begini seneng. Begini lampu nih akeh. Omong nang karo jrege nih. Amal bukit kene. Oh. Malah kesel kok. Hmm. Bengi ya. Deladi rak wani kok. Sampun akeh. Deladi kon kerja nek kene rak wani. Lho, deladi rak wani apa? Dene kok gelem malah wong kelita, gelem wong keliru. Mas nopo ya? Lha wis kadung mlebu ngene majelis ya aja. Iya. Dari mana emang lho? Mana emang? Mana aku bukan emang kepal dulu. Berarti di sedikit banyak pikirannya wis temoto. Temoto. Ora temoto lho. Itu temoto ya, temoto ya.